Wong ki nak pengen sukses. Heeh. Ngaji yo takono karo wong sing wis tau ngenyanyi ilmune. Wah, apa iki? Sapi loro belum nang tengah kedoan. Gak masalah aku. Masalahnya apa? Apa? Wong kene iki ilmune gelem nangkarke karo tangga teparo. Ketok lek guyub rukune lho. Masyarakat kene piye kene rukun-rukun. Ora bener dikandani solusine piye kudu ngono kudu ngene iki piye kene. Lah tanggamu karo kowe ora rukun kok. Lah ngono ku lho, brambangmu ora sukses ya ora syukur. Syukur wae. Lho nek ora gumun wong kene nyatane golek brambang cek ning daerah kono. Oh. Lah kene kene kan bakul. Nebone mrono ngono lho. Iya. Lah ya mulane ngono ku ya perane ibu-ibu ku ya kudu ana. Tegese piye, Brat? Wong tangi iki nak wong lanang, nak lagi mesu aja nang sawah. Sing tandang ben ibu-ibu nang sawah wis selawatan dadurane dadi apik. Anjani kok enak. Lho, wong Jawa ki jawane. Jawa ki jawane ki ngemu donga. Ngono lho. Kowe bojomu lagi arep nang sawah mbok sentak, kuwatir sikile jebrer. Ora lho kemaki mure wong Jawa kudu ngerti jawane iki mudeng apa ora iki lho. Wong Jawa ki jawab jawane ku wong Jawa. Lah kowe ora genah dununge Jawa ngono lele. Lah kowe iso basa Jawa kowe. Basa Jawa ora iso lho. Cara siji basa Jawane. Goblok setunggal. Loro. Kalih lho. Telu. 3. 4. Sekawan. 5. Gangsal to le. 6. 6 yo 6. Nek apa basano. 7. 7 yo 7. 8. 8 yo 8 ora enek basane yo. 9. 9 yo 9. 10. Sedasa. Lah ini gak meri. Gini. Jiro lupatmo. Mbok basake 6 7 8 9 gambo pasare 10 mbok basake. Nandi gone. Nek 6 7 8 9 kuwi ora enek basane. Lemu sekolah nandi kuliah ning ndi wis. Mulane sobomu ki sing kurang adoh lak kowe iku. Lah nek kurang adoh. Lah jeneng wong Jawa ki pinter ya dibasakno dikramakno. Lho. Lah terus. Lah kowe mudeng kowe. Lho, mudeng yo. Hah? Mudeng kowe. Lah. Oke. Alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun Bu. Muga-muga barokah. Iya wong diparingi. Lah iya lho, ndongakno ki rak paling apik. Heeh. Nang ngene sing ndongakno wong apa? Ngerti Pak Kades kene iki. Kene. Bos gede. Nadira Collection. Aku iki nang Kudus aku blonjo nang kono. Lah dapur mudeng apa rek blonjo tekan Kudus iki. Aku berjara terus mampir nang Nadira Collection aku ya terus nang kono. Lah. Masa aku kaya bosone siji. Tunggal. Lah, loro. Kalih. 3. 3. 4. Sekawan. 5. Gangsal. 6. Gangsal langkung setunggal. Basa. Iya, mari basa lehmu kuliah ning ndi? Nang STSI ae. 7. Gangsal langkung kalih. Basa. 8. Gangsal langkung 3. 9. Gangsal langkung sekawan. 10. Sedasa. Aku wong sopan yo, sopan tak basakno kabeh. Wong sopan yo kabeh dibasakno yo. Enek basa 6 iso gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih. Basa re langkung-langkungan iki basa apa? Oh, basa apa? Alah. Lah kena liyane iki basa yo iso kowe basa kramane. Lho. Lor. Goblok. Lor yo ler karo Etan ki dhisik mulo nek etan ya etan. Lho, kidul ya kidul. Lah nek kulon. Lah kilen. Niki wis umum nek lor kilen, nek kulon kilen, nek etan karo kidul iki nandingane gek enek. Oh iya ana basane padha ae. Apa? Nak lor ler. Lah iya. Etan ki ngajengipun kilen. Aku arep ngetan arep ngajenganipun kilen ngono ya. Iya, nanti Dik, kono lho Gus, Bapak tindak nang ngajengipun kilen basa. Heeh. Kuliahe larang ngono ya. Larang, entek omah pirang-pirang bau ya. Oleh aku nang STSI lho. Lah nek kidul.
kidul kuwi ngajengipun ler. Basa ngajengipun ler. Iki tak takoni neh, aku pusing ngrasakno. Nah takon pripun, Mbah? Katakon karo cah sekolahane aja sing kumpang sing sisan. Mbak. Nggih, ngersak. Napa niki lagune? Arep nyangoni tok kok. Pripun Mbah, alhamdulillah. Ngersake lagu napa, gendinge napa? Sing apik. Lagu anyar niki nggih. Nggih. Lagu anyar gak hafal gayamu to lagu anyar. Lagu kawak lali. Lagune sing apik iki tak berarti kan lagu anyar to. Oh iya. Lah iya. Ki diundang Jan. Lho. Sik kok kesesok kundur to Pak Babin sedaya. Guleren yang timu. Nanti nyawane. Oh, iki lho. Monggo, Pak. Nggih. Ket eti wong. Ki bocah stres anyaran ya iki. Maksudnya piye jahe? Tak oyah iso. Ora ana wong Wang. Waalaikumsalam. Nggih, monggo. Lho kene kok padane cah kono. Ujug-ujug teko kene kowe tak golek rono. Tak golek rono lho sampeyan reneng lho. Heeh, kowe iki emang bebundene awake dhewe Bapak Gades ngersake lelagon butuhe sing apik. Manuk, manuk. Bisa nemen tenan iki kok. Ya diaturi lintang asmara sing apik ngono. lintang asmara durung diaturi mau ya. Durung, Mas. Heeh. Tak ayo dindang lho. Apa tubak-tubak dindang kono manut aku tak sarane ya. Jebule ya gone do sualan nganu cekak kabeh gene dos. Lah kok ra sualan iki terus piye? Wah, maksudnya kok kanyepun sualan-sualan celono do blok wis sual cekak kabeh kok. Hah? Dia iki blas ra nganggo, Mas. Sarungan kok. Tak kira blas ra nganggo kok. Monggo, pun aturi wonten lintang asmara. Sik blae mati, Dik. Wong baru wong. Lah saking kok. Kang
Suwe kan kopekmu. Bapak sik pinarakno kan ngesake apa? Ngesake tembang apa, Bapak? Pak Lurah ngesake tembang apa? Jam 12 nggih. Jam 12, Mas. Jam 12 ki lagu wajib lho ya, lagu pakem wis selalu ada di mana-mana. Ya. Zaman saiki lagune lho sing deno, ala sing kesayangan semua wis sasi ilang. Ilang, utahe lagu jang enek jang ilang. Jam 12 lho kita udo lho, Mas. Lah, kita udo. Cek cilik ngono kae lho. Ya. Kok saiki yo malah medeni wong. Saiki malah Gondol. Oh, ya jam 12. Dados. Yuk kita bergoyang sama Wah Lugu Doyo.
Anu ketiga Mas. Apa? Iki. Lah rontok kabeh kan. Lah jan nemen. Tak lebokke kene. Lah ya rontok kabeh jan nemen iki. Asine leme alte kok. Heeh. Iki meh apa wis Mas? Hah? Lho, manut aku. Bapak-bapak iki. Heeh. Ketok kok dhewe. Nggih, Mbah, ngersake tembang napa? Hah? Ngersake napa, Mbah, Tong? Sesideman, oke. Sesideman. Nggih. Pri napa Pak Dewo? Sesideman iki. Ngersake napa kok pun boten sewu. Sesideman semonggo. Heeh. Sesideman tambah. Kok sesidemenan piye to? Mas. Mas, sing bener ki ora sesidemenan, sesideman. Ora ngudemenan. Wah, jan. Kok karo aku ning mburi. Gak nggo petok apa Mas. Petok, ada kene, Mbak. Nggih, sesideman bosku. Walang kekek.
dandani kok kowe kon walang. Walang bakaran iki lho enak kok ya. Walang gorengan. Lah iya, sandan sing uncalno kono ora wis nang walang kekek so angel men kok. Hah? Wangel men iki lho walang kekek kok iso. Ya iya. Dari goreng ngono kok ya angel men. Piye to ki? Lah, ngono kuwi upama Kowe iki lha to bos kok. Lah iki cara mati lampu suwi lek gak iso mutuk sing ketutupane kok ya ora iso lho. Jane, sementang ora Yo, gak ya kowe iki walang kakek ibu kok gendang. Piye Delung-delung tak ngono lho Mas, kok ya angel men. perkara ketutupan ngono. Oh, lah men. Ayo. Lho, ora sida neng. Ya Allah Gusti, tak jiroki tenan kowe ya. Ayo, jangan selak pajar. Oh, alah. Ayo. Lah, ini dirasakno lah yo penak to. Rasane yen dina ben wis senajan tuwek sanggo ngopen. Walang kekek wis ning tempo yo Mas, mabur meneh wis ning pari. Aja kenyek marang wong wedok tinggal lunga nututi mburi. Awan-awan jo meneh kates. Nek mateng yo jebloke kowe dadi perawan jo kenas-kenas Piye? nek mateng rasa Tanggung jawab. Aku sayang tak sepedane, sayang sidik sepedane hotel. Aku seneng marang slirane. Lah kuwi yo si Mas Kedel. kita tali yo kulon kali arep nyebrang ngopo epan kemati buat kemati sayang sidik limo anake Esok nakir sore yo nakir, sing nakir godhonge warung. Esok mikir sore yo mikir, sing tak pikir ngomong sliramu. Lha delok Mas, yo aku tak godhok lali ning mburi. ndok sidik iki Pak dah Lah ya Allah. ngono kuwi ya mulai dengenane lho ndokku barang antek kobong kabeh ya kono anggan. Nduk gemak loro kok le geger ra omong. Nuwun. Monggo. Singgana ndak ana copet. Copet. Wis ngakono mau dilirali ae. Kowe iki leno pangen jamu saet modal. Mau trak copet-copet iki repot iki. Lek ketelan sampean lek Heeh, piye? kok ora kaya adat sabune to lek. Piye maksudnya? Biasane sampean iki mau ning sawah. Ya. Mati bawang. Ah. Sampean biasane ngarit ning Tegal. Weh. Lho iki mau kok do jogetan iki mau. Itu undangan khusus le. Itu undangan khusus kok ngene Mbah Lurah Tanggul. Butahe kanca ini kon rame-rame mulai perkara ngurusi bawang keri sik. Kaya ngono ya lek. Iki kan sedekah bumi iki disedekahi karo pawulu wetune kene dienggo sedekah wong sak duwe iso tanggul kene kabeh kon karet. Kowe mesti nang sawah gak petuk wong. Gak petuk wong Ra blas gak petuk wong kos tugel gak petuk wong to kowe. Mulane saka kuwi aku iki mau nganti jujuk ning omahmu lek. Lah iya. Aku bingung ora duwe kanca. Nah, kowe iki kowe iki salah to iki wis dikondhan-kandhani dikandhan-kondhani to. Nak dina iki ayo do seneng-seneng nang daleme Pak Lurah Tanggul saperlu dekah bumi saka pawulu wetune kene disedekano nggo rame-rame sak kelurahan kabeh kok malah nang sawah dhewe goblok. Lah sampeyan mau yo reti Bapak Suko Mandrani apa gak?
Tak goleki pirang-pirang dina kok ya ora ketok. Lah bapakmu kok mburi piyayine. Aku gak ketok iki, Sok. Pengen panggil karo bapak. Ya duwe rasa kapang sakjroning atiku le. Wah, Wis 3 dina aku ora ketemu karo Kayak manten aja. Lho barang 3 dina kok bingung men karo bapakne. Oh, Dirasani kok ya teko kok ya lanjung men. Lah iya. Kolore maksudnya lanjung kolore dirasani kok ya ndang teko. Panjang umur niki lho. Ponakan iki lho 3 dina ora pethuk, gara-gara nang sawah ora pethuk wong. Lah wong kancane do nglumpuk nang kene, do rame-rame kok malah nang sawah. Lah ngono iki rak yo karo. Saiki wis petuk dhewe. Wis ndang ngomong perlu apa dadi Wis ngene. Kowe duwe angen-angen ben raga lelatan tak jagongan karo bapak. Aku tak nungguri godhog wedokan sik aku ya. Wedokan kok godhog? Hah? Godhog apa? Godhog wedokan. Wedokan. Bener omonganmu. Godhog sepel kabeh kok. godhog wedang lah. Sing wedokane emang abane rendoke kok buang kok. Iya takon godhog loro lah kok nak godhogku basang kabeh piye. Ape ning ndi kowe? Tak tengguri. Ya. Arep ngopo? Lah iki macemeke sing bengok rong tak pakani lho. Ya. Wis ngono tutupno tengah ya. Nggih niki kula nggih ajeng matur. Sing tak dangu kuwi ukara. Lah nggih kula nggih mboten kula ngoten. Ora kuwi kok arep matur. Nggih. Lah kula nggih gadah open-open. Open-openmu apa? Walah pitik metok gembrayah ya teng guri malah. Oh iya. Ya nek open-open, nek ngopeni kuwi aja lali wayah. Ya. Dijogo. Jenengan niku wah ketoke kok tak rasakno bedhengenane lho. Ketoke leh mrehateno tenanan pura wae. Lah piye to kok tarik jomprongno. Pun nganu kula tak teng guri yen ngopeni mentok kali ini lho pitik anu le nek omong-omong sing sanek. Dadi cara duwe pikiran apa batinan apa unek-unek apa bilakno wae ora sah ewoh-ewoh. Iya, ngono ya lek ya. Dadi nek engko wirunggan wong loro to 4 mata. Jadi nek 4 mata kan penak to omong-omong sak omong. Lek lawange ning kono lek. Iya. Ngomong ae sampean. Lah iya maksud tak kandhani kok rek lali ngono lho tegese ki omongan sing angen-angenmu iki butuhe dieling-eling.